Sabar gede pacaran yang cinta ini lah Lindi pacaran iku yo neng restoran mangan bisa pun neng tempat rekreasi iki sing didelok apa yo pemandangan alam ini tidak api aja orang zamannya zaman saiki mangan zaman dek mbien ngono yo bisa sabar to ini delok-delok ini kisah malah api aku lagi bokek ada di duit deh bokek terus dek kue mas atau di duit ancen. Nek terus yo aku yo sorine emah aku. Ojo ngono ta. Kesel ngene terus. Wong liya aku lho penak-penak sawangane. Iya aku sabar sik. Aku yo berusaha padahal kok, Dek. Aku wis bosen e kok ngene terus. Ya piye jarumu? Yo putus ae aku wis emah aku karo kowe. Lho, ojo ngono ta, Dek. Wih, si cing gudek kamu terus. Ini kesempatan toh aku. Emang aku toto. Wedok yang ngono gue. Matre. Gak seneng gak karo gue. Wis lu ngawang ya aku mau. Wis ini aku mulai karo sopo. Aku pernah spray jo eh takon jemput. Namane Dik Niso. Ya, halo. Halo Mas, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iki awakmu sibuk gak? Iki lagi santai, iki lagi ngopi-ngopi ning omah. Ngono, tolong ama tolong jemput aku, iso gak? Iso nana dek, posisi dek iki. Iki ki kok neng alas sing dek kae ku lho Mas, yang dek mbentore apa duwe karo awakmu kok. Oh, ono kuwi to. Yo tak moro antani dek. Yo Mas. Terima kasih yo Mas, tak antani. Ya siap. Ya sebentar. Ya assalamualaikum. Salam. Alhamdulillah iso tak tenane ae ah. Mbang karo Mas Junet. Aku mau ki bar lunga karo Mas Junet. Lah kok dhewe iki? Lah wong tak tinggal wong tak putus Mas wis. Bagus itu. Aku wis bosen loh karo dekne. Oh, karo aku ae. Iya, karo awakmu aku meneh awakmu kok. Iya. Sae. Sae, Mas. Nek ndi ya? Ana ae ya. Ana wong kos tugel blas. Muga-muga ana wong ya. So digawe dalan aku. Tok, ora ora bersyukur. Lek, yen saya Mas. Ana apa? Ya anu Mas, kula niki kesesat mboten kertas dalane mriki ya Mas. Sampeyan tokak takok ae ora arti wong aku lagi ngeluh apa piye iki. Lho kenapa Mas? Ya sepurane ya Mas. Aku ki mau tersesat Mas, dereng ngertos daerah mriki. Ya, awakmu bar kondi. Aku bar camping kok kono mau lho Mas, alas Mas. Malah lancar karo kancaku ra iso metu ngene kok alas Mas. Rono lho koyo dolan keluare. Angger rono terus. Tenan iki Mas. Ya wis, angger rono turuti terus. Sembok amuk ah ya Mas, aku ya Mas. Ya wis, makasih ya Mas. Ya ya. Tarti wong lagi sedih kok. Tak kok ya. Eh,
cawe do amin kau ngunuan. Pernah gue liat cawe do orang tau kebenaran. Nek orang matre yo, dulu yo status sosial. Luau rasa no cawe do saya gitu. Andai agar lewat kan bayi. Ada tuh pikiran aku mas ah. Bisa mas. Supaya dia yani karo apa itu ya lanange. Wah panjo itu. Wah ditikung ya aku. Gue cok panjo. Ada kau weh. Weh ada kau cok. Kenapa? Karena mau piye, ini pacarku kok. Dari putus gue. Iya lah. Ini dia pacarku, aku sih seneng karo ini. Kok malah nikung sih ya, kok koncoku kok. Dari si Yani harus putus karo gue kok. Gak putus gue kok, itu ngono. Bener-bener gak? Itu ngono ya? Gue bila ini. Iya lah, maksudmu piye, aku tak putus kok itu ngono karo dia. Gak mukus ngono. Loh, putus karo ya mas? Kok nyong kok arep kowe malah seneng karo kancaku dhewe. Kan aku wis ngomong, aku wis ngomong iya ya iki. Saya tinggal wis enggak sih. Loh iki mau piye lek dik ngomong kok iso ngono iki mau? Wong iku wis tak putus kok. Eh? Wis tak putus dhewe mau. Udah mau, putih mas tak putus mau? Mas tak putus mas, tenang. Aku gak ngapusin, tak putus. Kamu tak ngomong-ngomong ya? Kamu ini mau tak ngomong no, aku gak seneng kue. Terus kan aku putus lagi kan ngono kan. Neng tapi wangi ku jih, kan jih seneng aku paling, jih aku jadi aku. Kok ini ngamu ya, gini paling rindu wangi paling. Iya sih, tapi kan yang ngomong-ngomong kan kayak, nek ngomong-ngomong orangnya dulu. Berarti kan ini gue mau putus kan? Wes wes putus aku. Ya gue ngarep jelas ya. Loh. Tenang moro lah, Dik. Malah apa kerene? Loh. Wis tak karang kowe iki nek karo Pak Ijo iki. Aku rene iki wis ora trimo aku, arep kami Bekasi. Jajane kowe iki dhisin apa ora? Sampai ada harusnya sudah diisi. Ora butuh kowe ya, wong wis diputus aja sore ini ae kowe. Lah kok juga ra diisi nang sini kom iki pacarku lho. Sing iku ki sapa? Aku ra nikung. Iso. Wong wis tak putus kok ya isih ngono. Iya, piye ngono. Rame-rame jajanan apa ya, Mang? Pak. Sapa itu? Iki kancaku kabeh, Pak. Ya sing iki Dewin mantanku, jenenge Mas Jone, tapi dene wis tak putus. Sing iki jenenge Mas Paijo, iki kenalanku sing anyar. Oh, ngono ta. Ini lho, Le, jenenge jodoh. Iku sono garise sono dalane. Nah, iki jodoh nyusuk karo kuwe. Ora masalah ngono ne, Pak. Lah anake sampean iki ora disalah apa-apa. Aku diputus, Pak. Malah karo iki kancaku. Ora sah duding-duding. Wes serasa otot-ototan wes. Bener duk, sing ngomong Mas Junet. Ya aku wis gak seneng karo iki, Pak. Oh. Tapi kan harus mau penjelasan apa? Sing ape ngono maksud e ku, alasane opo? Terus tak jelas to ngono, nek kere aku gak seneng. Aku ora iso mutusi le, sing iso mutusi ora anakku wedok. Wes kowe karo kenalane anakku senangnya rasa dotok-otokan, rasa tukaran, ora do jaluk ngapura. Moh aku ah. Ya iki harusnya sing jaluk ngapura lah. Wis ora ono iki mau dijotos mau kok. Kuwi jotos barang mau. Iya Pak, dijotos iki mau. Ya aku saking emosi nih, sapa sing wong ora emosi. Ya wis rasa tukaran wis do salaman. Ngene lho Mas, tak nganu tak jelasin ya Mas. Mau dek yani mau ki tak tekoki. Ora dipaksa, wis putus. Makanya aku wani. Nah,
keterangan itu ya ini mau janjian ngono lah kere-kere sama manusia ini iku janjian sing kliru sapa teko ya aku padha gak ngerti ya mas nek iki masalah itu ngono ceritane nek emang koyo ngono niate sampean berarti yo dudu salah sampean ngono iya makane aku jaluk sepuro ngono ya ngapura ya mas lah ngono ya ape ben padha-padha kekancane ya memang ya nih mas terus terang ya saiki belum aku belum pacaran karo Diani memang apa jenenge ya ono rasa jane tapi ya mbok tekan Diani ngono iku lha iki mau tak tekoki di pacar putus apa ewani ya aku wong tua itu mau sobi bentok, tapi balik-balik ukari sing lakoni itu bocai orang wong tuane sing lakoni yuk siap, nanti kan menjeru sih ya bisa, itu pamit dulu pak oh iya, yes, nanti wes jolo nanti lo jatuh karan yuk siap, nanti kan menjeru sih ya dok siap ya mas geng-geng ya sudah ngono ngan ya deh aku tak balik sih deh gampang sih so di lanjut punya hati-hati ya mas.